ngrepoti wong tuwa, ora ngrepoti tangga separo ya le ya. Nggih to, Pak. Ning ngene. Sok meneh, aja nganti mau tak baleni meneh. Kepancing dening obat-obatan sing terlarang ya, Dek. Kaya sabu-sabu, barang aja nganti ya, Le. Mboten, Pak. Rumah sarung anake wong ora duwe. Tulung bapak tanahe mung sak kedhok tok, tak tanduri yo mati terus. Ya ngene Tejo. Nggih, Pak. Iki ana gawean. Gawean apa? Jane nek aku nyawang marang kowe wis titi wancine, kowe kudu lunga ning kutha raja. Raja. Dur sampean pripun, Pak? Lho ora perkara kowe nek bapak iso njogo awake bapak dene ngene lho. Kowe iki mau baktekno awakmu ana ing negara. Tuladane ana ing negara mau menang Kediri, Menang Kediri. Nah, mengko mbok menawa kanthi dalan kowe mau golek gawean tekan kono iso